Panjenengan katur kamakili pareaken keluarga matur sembah nuwun rawuhipun wilujeng rawuh Pak Robert. Wah, monggo mboten napa-napa tengah jengen kemawon mboten napa-napa. Nggih, mboten napa-napa lenggah mriku. Yang sampun ngasto dan ngejuan monggo pondah habi kati martu marti kan yang penggali jumbuhkan sasono setugala lakon pun aturaken lumantar suanipun Arjuna Laras. Monggo Mas Ender yang sampun ngasto dan ngejuan monggo pondah habi amakili manipun topo satko dalah ibu sakala wongso tunggu pangestua kebinangan dan kekali konjugatur teater ke lagu nangis anakku sing ayu rupane yen nangis ndak ilang ayune tak kadang bisa urip koyo dadi yo wanita utama luhur ke asmane wong tuwa dadi yo pandekare ngebongso wasih kerja bareng Arjuna Laras. Sejap menengo anakku kae bulane dadari koyo butong gegilani lagi golek icah nangis tak lelo lelo manengo ojo pijir nangis tak emban selendang jari kawung yen nangis romo ibu bingung. Ada WMS audio kerja bareng Arjuna. Lagan wanataragan lumantar sunipun Bro Konco Arjuna Laras.